Mau mati, semua jijik marai mutah. Apa kok? Iki. Lah, punya apa kok iso aneh? Marai mutah apa utang murah mok sawo? Kok sampean kok iso koyo ngono iki piye, Pak Din? Ambo kuwi. Aku karo dhewe dendam kesunat. Nah, kusumat ora. Kusumat ora kusunat. Senengmu, bro. Pagi, Dri. Duluan ya. Hati-hati ya. Duh, kenapa motornya? Kamu naik, aku dorong ya. Ayo cepat-cepat. Gas. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Kok iso balik aku? Aku dihutang, Pak. Enggak ceritanya gitu. Ini setuwa kok mabuk apa jatuh cinta apa gitu? Aku ki jatuh cinta. Oh. Jatuh cinta dengan bidadari dunia maya. Dunia maya. Dunia maya. Sampai kenalan lewat. Lewat medsos. Oh, lewat HP. Facebook. Iya. Ayo. Wah, ayo. Wedok apa, Pak? Enggak. Banci. Oh, iya. Yo itu, orang jenenge wong nang Facebook fotone gadah. Nah, sementara ini saya mabuk itu. Ndane nek keturutan. Lah kebetulan sapa ngerti nanti kalau saya pas resmi nikah di kafe ini. Kira tuh ngerti cinta. Nek menurut jenengan di anunya mau nikah di sini. Heeh. Oh, pakai event apa gitu ya. Iya. Oh, iya. Karena ini kegagalan saya yang kesekian kalinya. Wah. Keinginannya wis tak omong nih, cinta pertama bagi cewek, bagi wanita, dikenang sampai akhir hayatnya. Okay. Cinta pertama bagi pria untuk pelajaran selanjutnya. Mabuk ini rada mudeng. Mudeng, rada mudeng bahasa. Menurut bapaknya ini ya, ini, Pak, siapa namanya tadi? Kunir, Kirun. Pak Kirun. Pak Kirun kok wanita Kunir? Wanita yang idamannya Pak Kirun itu yang kayak apa? Wanita idaman itu bukan dilihat fisiknya. Wah, namun bagaimana itu orang. Dan kita harus kalau mabuk cinta harus lihat-lihat postur tubuh dan wanita itu. Postur. Kalau rambutnya pendek, rambutnya pendek. Gini, jangan diganggu. Lo kenapa? Polwan. Oh. Angkatan darat. Iya. Bedil marah, bedil sirahmu. Iya. Nah, itu yang rambut pendek. Kalau dikepang dua, kepang di dada, dua, berarti si cewek itu sudah punya tunangan. Oh. Karena antara ini karo ini seimbang. Oh. Artinya sudah sunangan. Hmm. Kalau rambutnya cewek itu madul-madul, itu gimana? Makanya lu jangan diganggu. Loh, kenapa? Berarti perkosa wong. Oh, tilase wong. Wong edan, wong edan. Gitu ya. Kuwi wong edan. Terus dari apa lagi? Dari apa lagi? Jadi kita lihat juga. Tadi yang ada dulu. Kalau rambutnya panjang, terurai gitu, sedut gitu. Wah, itu tidak bisa dinikah kalau belum ketemu ahlinya. Karena itu termasuk kutil. Kuntilanak. Oh. Kuntilanak kok kuntil? Kuntilanak. Lah, kuntilanak itu anaknya siapa? Kuntilanak itu adalah itu loh, Pak, yang setan-setan itu, Pak. Ya iya toh. Iya. Yang sini ditancepi paku, nantinya berubah manusia. Iya. Noh, itu bedanya manusia sama kuntilanak. Kalau kuntilanak ditancepin di atas. Kalau manusia itu beda. Oh iya. Antara kuntilanak dengan wanita. Wanita biasa. Kalau kuntilanak biasa ditancepin di kepala. Tapi kalau wanita asli beda sama kuntilanak. Ya, ya. Kalau tadi kuntilanak ditancepi di kepala, sing dicepi sirahe. Tapi wanita. Ngono kaya mate kok nek kuwi jelas beda karo kuntilanak. Jelas. Kuntilanak dicepi sirahe, dhuwur, dhuwur. Dicepi dhuwur. Nek wanita biasa tetep beda. Karepe lak ngecepi. Sakarepmu, Bro. Sak senengmu, Bro. Setan kuwi atau apa tadi? Momedi ya kuwi. Momedi iki sing entrepreneur ya ngono lho. Eneng anu ne disipline. Edian. Momedi entrepreneur. Demit kan entrepreneur. Contone tuyul. Heeh. Cilik wis golek duit.
pinter. Oh iya. Berarti ekonomi. Berarti eneng mau metu sing ngirit. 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 Apa kuwi? Anu kae sing putih tok lambene kuwi apa? Pocong. Ah, gur pocong. Gur kanggo kuwi terus. Gak gelem nganggo pink. Apa abang ya? Ono meneh. Kok sekali-kali ki enek pocong iki kok mbok nganggo warna pink, batik. Itu ya. Ben matching. Mosok putih terus. Berarti pocong gak enek pembatik. Eneng meneh. Memedi sing anu apa jenenge kuwi selalu bergembira. Oh, anak ya? Kuntilanak. Guyu terus. Guyu terus. Oh, ngakak terus. Heeh. Oh, iya iya. Nang dhuwur pohon ngakak. Nang ngisor ngakak. Memedi. Heeh. Sing wis jiji mareng mutah. Apa ku? Ha iki. Lah, punya apa kok iso aneh. Iki kowe ngene sik. Mareng mutah wong utang murah mok sawu. Wis sik to. Mau anu ya, apa ini nggih acara ndek kene? Nang acara ning kene. Rabi, rabi. Sesuk wanita itu dapat. Pak Kirun, ya. Pestanya di kafe saya. Kafe sini. Oh. Makanya saya sebelum hariannya saya kesini nih mau blocking. Blok pesen gitu. Booking. Booking soda. Ini juga anu, Cik. Harus kita respon walaupun dia ini kan ya. Ternyata dia mau di sini. Ya, booking, Bos. Makanan apa yang mau disajikan di sini? Yang sampean pesen. Apa minta apa? Pokoknya aja lali tradisional. Tradisional. Biar di situ ada capcay. Ada makanan Seafood. Ojo lali, oseng-oseng godong kates. Oseng-oseng godong kates. Kuwi di depan. Di depan. Yang VIP. Sing VIP. Oseng-oseng godong kates. Enak banget toh. Dene toh. Dene. Oh iya. Tradisional. VIP nanti di situ ada sate ayam. Hmm, ya oke. Steak. Biar beda. Steak. Rolade. Iya. Terus ada apa ki rolade setik sop asparagus kepiting telur. Sip. Istimewa. Ojo lali. Oseng-oseng godhong katen. Sip. Oke. Bar munggah gecel. Bu pengrawit. Pengrawit beda ya? Pengrawit biasa ayam goreng penyet. Oh, ya sudah enggak masalah, enggak masalah. Diwai telur. Iya, enggak masalah itu suka udah. Sambal goreng kenang. Nggih. Ojo lali. Napa? Oseng-oseng godhong kates. Yang belakang. Sing belakang. Keluarga. Khusus keluarga karo anu. Kuwi wis rasah wae apa-apa. Apa? Godhonge kates entah ana nang kono. Kok godhong kates ya? Iki pancene tradisional lho. No. Gimana makanan sudah? Terus kursi minta yang gimana? Tamunya berapa? Tamunya berapa kuotane? Kuotane piro? Kursi tamunya ya sekitar 1000. Kursinya cukup 500 saja. Lebih ya? Tamune 1000 kok kursi 500 ora repot no kabehku. Bentuk kursi. Heeh, gini. Ya, ya. Heeh. Ke sini ya, ke sini. Gandengan. Ya, ini kursi ya. Ini kursi. Ya. Aku duduk di sini. Ya. Terus Pak Kiron duduk situ. Tamu yang lain. Ini kan sudah cukup. Oh, sini. Kursi 1000. Tamu 1000 pesen 500. Ya. Cukup satu gini untuk berdua. Makanya cucu upamanya nanti. Iki security kok sama mati lho rek ngene iki. Jenenge kok pripun to? Ngene. Piye to? Aku nek wes kok. Lah wong tuwa kok. Bisa wong maling. Maling. Maling itu. Itu masih maling. Ketoknya wis ra guna sak wis ngene wis. Ngene wis ketoknya maling. Iki bubar ora iki acara iki. Isih ta iki jek dilanjut. Iki jek berlanjut. Kayak domain dewi bae. Iya ya. Kok emo yo domain lu mlebu. Piye jane karepe? Iki acara opo to iki to? Akeh akeh pengkhianat to iki. Sisuk pengkhianate akeh to iki. Kok akeh naskah wis ra digawe ketoknya. Tak incenge sih. Ya incenge. Iki mau jane. Dadi ngene. Tak sama-sama natasi. Jane. Sik. Oke. Ini. Syukur deh, cek kursi kok. Kan mana til? Sik toh. Iki. Sik lho. Pak. Iki sopo? Tamu ya. Mau cari security mana ya? Security. Saya security-nya. Oh iya, iya. Mau apa, Pak? Enggak mau apa-apa, saya. Lho, sik. Iki kok jo value barangmu. Ini lho, Pak. Ini iki nasi sing dia aku enggak mau. Wis jo main gimana? Main dhewe bubarke wae carane iki do nusul kabeh. Wis senengmu, Bro. Kok sak njojo undangan kabeh wae le. Ora, aku ora melu-melu aku. Lah terus nyapa kok sampe aku mek rindu karo kowe. Aku rindu kok sampe rene lah. Kok sampe tak parani. Sampe nunggu sik, sampe nunggu. Legasi. Security. Ini sampe nunggu sik. Ini. Lah kowe Adik, sampean kene lho. Lah kowe aku ning kene. Kowe ngene. Aku enak. Iya. De. Sampean ning ndi? Picek dah iki matane. Kirane ngarepe ngono. Lho, ora sampean lungguh. Ya engko sik toket mau lungguh terus.
Ora mesti sama duduk yang manis, aku ngobrol sing enak gitu. Iya, lega. Lega Pak De. Mau kaya ne beli siji ning kene. Nyantai. Sik ini mau. Tunggu deh. Tenang no, tenang. Tak goleke iblise. Iya. Dijoko ya. Aku host ya. Wes ya. Ya, Dik. Iblise sing nyantai wae. Ya, nyantai. Tak undake iblise. Nyantai wae, Dik. Dungane security. Wes, ya bener, Dik. Sampe lewat kene, Dik, mau. Iya, dari Jakarta. Wingi kok Jakarta, alhamdulillah, Dik. Wah, aku wis kangen duit. Nyun ngapunten. Iblise sing kon goleke munyuk. Oke, Pak. Sing goleke gelem iblis metu kuwi munyuk sing goleki. Eh, Pak, digoleki, Pak. Oh, sama ya. Iya, Pak, yo. Ayo. Aku. Ah, golek-golek sih. Sing golek sapa? Kon munyuk deke. Yo. Kayak ki munyuk iblis sing kene. Ayo, koncone. Aku coba. Iya, iya. Iblis iki sapa? Iki kok saman tulisannya skenario piye to? Aku ra ngerti. Rene apa ora? Eh, piye to? Lah sampean digoleki rono lho jane teman karep. Rene apa ora? Sik. Sik. Kowe iki mau digoleki karo sing iki mau wong iki mau. Wis ora lho sampean. Lah iya to, Mo. Arya penangsang to. Lho. Jarene iblis. Heeh. Cuma digoleki. Kep pegawe arek ngene mesti aku ngerti ya. Aku akhir kowe nang mburi kowe mesti wis golek Propesti. Aku nang nggone pertine dikepro nganggo nampan barang aku mung wae. Kulo tak dodol jenengan sak grup kulo ten mriku mawon kulo. Nggih. Lho ora iso sing di paket kowe. Sese. Kabeh mlebu. Sampe duduk kan, Pak De? Duduk, Pak De. Kono. Lungguh, Pak De. Iki mesti nyantai-nyantai. Wis ketok kaya. Ora. Lungguh, Pak. Yo. Yo. Wis ketok nanggap lo druk iki yo. Topimu kaji copotan. Dek, topine copot. Nek copot yo sak dudukane kene. Lah nyapa kowe rene nganggo topi putih bareng? Wah, dahake. Bagus iki, we. Ah wis bagus kok. Nyantai wae. Bagus, cangkeme dituki ngonoan. Apa? Tuku ya. Kuwi ngalor ngidul. Kupinge sisih wis ra enak. Tak kenek nggo nyantelne. Nggih. Mula le nyantelne iringan tok sing kene kuwi dilem. Lah, kae sing dipresake ning ngene. Pusing, Mas. Pusing kesel yo masuk angin ki nang kono kabeh lho. Oh, mangsane kok. Kene ning nggo. Maku. Lho, lungguwa iki. Gah, iki koncone lho iki. Iki dagelan. Lho, koncone nek mau kon jejer aku mau. Kene lungguh kene lho. Ora. Alah, wong sing wong senior ki ndak-ndake iki lho, aku kaya ana contoh. Iki lho jenenge dagelan ngene iki lho. Iso bersatu, iso bareng, iso guyup. Nek liyane monggo. Nek aku karo iki. Sampai dunia ini terbalik. Matahari terbit dari barat. Wah. Aku tidak akan mengenal. Aku tidak mengenal. Sukses ya, Ji, untuk interviewnya nanti. Haji keterima kerja, Pak. Haji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Nanti. Rumah saku rambut. Ini tulung digane. Ini dagelan tua-tua yang modar marahan. Itu digasih, cakepnya kayak gas. Ya, udah Pak Iku, Pak. Gue mehan nilakake. Nek gue orang-orang. Oh, ini kayak gila. Ya. Ini seremuk tenang. Lunggu. Ini aku dijaga jarak. Ya. Lunggu aja. Nanti ini ben-benak nol deh ya. Teko nono. Kape ini gak nesok. Poin rasa teko kape. Kote. Aku neng kini. Iya, saya nyantai. Dek neng kini. Roro. Kita rindu ya karo aku. Saman mesti kangen karo. Udah aja geru ya. Geru. Geru. R. So geru. Kok mau ngekecendekan sama GR? Geru. Rumah sana kok. Mesti ada rasa kangen karo. Kok iso bersahabat sampai seperti ini? Sopo! Sing pernah sahabat. Sopo? Iki lho. Oh, jangan nanti. Aku retah kuwi. Aku kon sahabat karo kuwi rumah manusia lain apa sudah enggak ada. Dunia ini setidak selebar daun kolor. Enggak. Kok iso ngene? Ora tahu aku ngene. Oh ngene. Oh ngene. Selalu bersih antara air dan minyak. Kok sampean kok iso koyo ngono ki piye, Pak De? Ambo kuwi. Aku karo dhewe dendam kesunat.
Kusumat. Kusumat, ora kusunat. Gunamu. Iya, iya, iya. Gini sama gini, gini sama dia. Kuih neng gini tamu lo. Iya, iya, iya. Gitu tiru-tiru aku. Iya, iya, iya. Jaya kuih. Iya, iya, iya. Apa itu ngalah. Ngalah si Dek. Iya, ngalah Dek. Dek itu yang beti ya karo apa itu Dewi. Lian itu serah beti karo kuih. Itu karo yang beti ya bosok kok. Iki. Kok iso yang ngono tak? Nyonton nih. Pendidikan etika. Pendidikan kuih sedini mungkin. Urung di anak ya aku seboso. Harus ngecok boso. Kok bisa ngono ya? Lanjut duit elan di anak rada lambat nih. Wong nar harus ngecok. Nun sewu jeng, kulo nyuwun. Sumpah. Gak nganggu klipon, gak nganggu mik. Iki wis ana. Apa? Ora nganggu ngenean. Gowo dhewe, Lin. Rumah sakmu tak siapin ana kowe gak aku mending gowo dhewe. Sing penting aku kuwi nek syuting son gowo dhewe kok. Apa? Maksudnya selesaikan masalah ini. Selesaikan masalah ini. Wis, ini lho, Dik. Kowe melu jipang apa melu pacar? Kowe nek pancen ora trimo karo aku ora masalah. Ora trimo nyata kurung kirim kok. Sini. Kowe rung trimo, aku rung kirim. Diagil banget. Lucu, lucu weh. Sinten iki? Iki apine sapa mbok saiki? Mbok. Kok iso ape? Ora disaiki. Apine sapa ning kene kok disaiki lho. Kacang aku. Kowe nek gegem kesuwen, engko cok garke ora iso wis tuwa iki piye? Iya. Karep arnunyu tangane gegem dibalekna. Ya wis tuwa, wis anu. Kowe aja golek perkara. Apa? Kowe arep ngedu karo aku karo Asis karo Mentil. Wong jelas HP ku arep mok saiki. Matamu kuwi ning. Hah? Mataku ning ngene. Wong kowe iki ra gablek HP merek ngene iki lho. Sorry. Wah. HP. Ya apa? Istimewa. Istimewa apa kuwi ora iso gunakne? Piye deh? Dia ora iso meci. HP sampean. Iki. Iya. Iki karo sepeda motor larang iki. Iya bener, kalah. Eh, Pak Kiron kalah HP-ne karo Pak Deto. Piye? Nyari iki. Karo sepeda motor larang. Larang iki kuwi lho. Iki. Iki regane nek nggekmu 20 juta, iki wis 150 juta. Iki tau dienggo Barack Obama. Edan, edan kalah. De. Nggekmu sapa? Nggekmu sing nganggo mesti nano arep semorondo. Nggo nama dienggo sapa? Barack Obama. Ya hari iki le sing kanggo nano sama Rondono. Tutu, kowe Barack apa? Barack Obama. Iki Barack militer. Waktu iki le. Allah piye. Mangsa kowe cedak pangkalan. HP-mu apa? HP-ne gak iso PC kok kuwi. Melorok terus. Gak iso PC piye? Maksudnya gak iso video call. Wah, ya ora mudeng, ora mudeng. Wah, video call. Ora mudeng. Kowe muni PC karo menteleng kok. Ya ora, mesti. Belakangmu copot. Endi? Ndas to kuwi ta. Iya. Ora Dik, sampean jare jalan-jalan. Yo, terus jalan-jalan nang ndi? Iki lho, kondang lho. Kondang jalan-jalan. Iki bar syuting kemarin jare Jakarta. Kuwi terus nek Tangerang. Ning yo ditutne anak buahe, merko engko nek nucul gak iso bali. Lu tau lunga Jakarta mulai roh kowe nang Ambon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada cokot, ada cokot. Begi ya, tapi begi ya salaman malar nyokot. Iya, ada cokot. Gimana? Pak, saya kan sudah diterima. Iya. Saya ingin namanya juga kan bekerja itu harus ada gaji. Iya. Setidaknya aku pengen gajinya di depan. Oh gitu. Okay. Di depan ambil. Lawangnya ngarep. Dia juga gaji di depan. Orang yang kuno maksudnya gini loh. Maksudnya di depan nih, ini hari ini juga. Di depan, karena... Dan satu lagi pak, saya ingin apartemen yang ada AC-nya. Terus. Sama ada kursinya. Terus. Ada tempat tidur. Nah. Dan juga ada... Anu mas, saman jual aja. Asal saman istri, keluarga, itu jual aja. Ya. Nganggur lagi dong. Lah apa gaji kok minta yang mana? Namanya juga kita sebagai bekerja hargailah, ya kan? Ya. Ada gaji, ada tunjangan, ya, ada asuransi. Ini udah minta gaji. Ganti bayi, ganti bayi. Ganti bayi. Ganti bayi, ya lo. Ayo. Jalur gaji lo. malah mutah-mutah lagi. Dan bayaran, ojo misi-misi kancane to. Hey, ini yang punya ini sekarang. Wong mampu kok ojo misi-misi ngampek karyawanmu njaluk gaji lo.
Ndak diwehi. James tak kayak modal adol tahu ya. Iya, sepirane ora oso-oso ya. Iya. Aku yang mau pedas. Lu bicara jangan membingungin penduduk. Wah, ya seperti itu yang ingin saya sampaikan. Iya, sabar, sabar ya, Le. Kowe iki jane mudeng pura. Bocah iki butuh duit. Iya, ndak bayarono. Ya apa-apa nak aku kok. Lho, la iki mengerjakan salah sapa mlebu jere melanggar hamburger. Hak asasi manusia. Lah kuwi lho. Bayar nek ngokon wong iki. Bayar nek aku ngopo karo dhek kon bayar rumah samu. Kowe iki apane iki ta? Wis oke jeno lho ya. Lho. Ora ana aja. Yo jeno lho meano. Iya iya iya. Iki Thailand. Iki ya basa Thailand. Thailand. Ora kita tau Thailand kita ini yang jalan sampang. Ya sudah itu aja Pak. Enggak. Iki bolak-balik kok diambungnya aku ngejar. Ayo, ayo nyedak aku. Wah. Bisa didilat tuh lho. Kanidal. Bos, bos. Bos piye? Bos saya tak. Rasanya lo wong dindi. Lah terus piye? Cel, cel, iki digenake. Iya. Ini Pak De, tadi itu iki kan belum buka kafe ku. Tuku dhewe. Dirayani. Mang samu aku. Tuku dhewe. Yo, pangan. Ya pipi, Mas. Gini. Ya. Kenapa kok kamu enggak bisa menyelesaikan masalah tadi? Enggak bisa. Kowe kenapa? Ini kan baru jatuh cinta sama cewek lewat medsos. Medsos. Namanya siapa, Pak? Ini, Mbak. Dianu, Pak. Foto nih, foto nih, Pak. Foto nih. Rais kong urupke. Gimana nek di sini umunyo arane. Sik, kuwi jelasno. Jelasno. Sing di sing dibutuhne koyo apa? Kuwi ayu wayu lho, ayu banget lho. Waduh. Lho. Mati kuwi. Tulisane braille, tulisane braille. Lah kok kuwi? Kok braille, braille kuwi. Akhire aku wong picek kok. Omongan iki lho, fotone. Lho, fotone, fotone. Alah, alah. Duh. Saman kena karo iki. Ya padha karo aku. Lho piye to, Cil? Lah aku utang dhuwit sampean ya tak kene iki ya. Sik to, Cil, sik. Abah tadi datang sini mabuk. Gandrung karo wanita ini. Lah alah. Ini kowe utang karo Abah. Utangi kuwi. Duite sing utang karo Abah kok, Nggo? Tak geng utangi kuwi. Iki sik to iki gak demenamu biyen to. Sing bokonge gedhe sisih. Lho, sisih. Endi? Sing ndase ming menu menceng lho. Kowe seneng karo cah iki? Iya. Kowe seneng karo cah iki? Iya. Kowe mik tergantung aku. Waduh. Wong mbokne iki gendak aku. Sik, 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 sik. Waktu lho. Iki disenengi Pak Kiron. Iya. Percil utang duit nang Pak Kiron tak dikeke bocah iki. Bocah iki mayares. Mboke gendakane iki. Iki. Iki mulek iki. Cerita ini sopo sing ape marek iki. Critane mulek iki mau ketambahan mbokne iki piye iki sing mulih saya. Ngene wae. Piye? Berarti nek ngene iki, iki ngene. Abah wis seneng iki. Percil duwite entek utang Abah ke iki, mbokne digendak iki. Berarti masalahe nang kene iki, Mbah. Masalahe nang kene. Nah, kuwi, Mbah. Mergo dhuwit sing utang nang Percil iki mung dinggo ngingoni cucukmu. Heeh. Iya. Mergo kowe gendak mboke berarti dhuwit kok aku nggo blonjo samu barang, nggo ngingoni kowe. Tanggung jawabku mbalekne dhuwit sing wis bener kuwi. Lho, tuntut kamu sesuk. Lebih ya toh. Sama ditutup toh benar-benar. Jalur pak, ini jalur. Omongan ini jalur. Berarti ini, Pak De. Berarti ini ngini. Cahki wak gobloknya lah muda-muda ya, cahki. Goblok piye. Wong aku nage kue malah mau goblok. Sing gobloknya kue. Nek kue tanggung jawab dan bayaran. Ah, mereka duit kue mau, digongi ngoni kue. Wes cetoh kue. Lah ini apa cetoh piye toh, Pak De. Sama ini gak balik no, orang cetah-cetoh ngono. Sing dibalik ini apa nih? Duit. Wis ora duwe aku. Enteng nyemenamu omong. Piye? Wis ngene, Dik. Iki kesimpulane ngene. Iki ora bener kabeh. Wis utang duit kono dingene berarti jenenge mabuk asmara. Sak senengmu, Bro. Iki kan didol to, Mbak Dik. Cita, nah, iki kan iki kuburan. Lah iki kan abahe kan juru kunci kene. Sopo juru kunci? Iki juru kunci. Lho lho piye to? Aku ki nek nyekar terus ketemu iki. Iya aku. Hah? Lah iki wong mati iso minggat tak juru kuncine kuwi. Cita to. Cita to. Juru kunci wajah koyo ngono ora pantes.
memang waktu pemilihan. Waktu pemilihan juru kunci. Sing gak milih aku dek to. Juru kunci ini. Dek calon ke, dek ora juru kunci. Emang jadi bupati. Segala jagain ginian pemilihan. Loh, juru kunci itu melalui saya. Saya habis 2,5 M. Wedah. Calon ke juru kunci. 2,5 M dari mana? Lo 300 ribu yang lo ambil tadi.